Hai Besti, apa kabar kalian hari ini? Semoga sehat dan diberi rezeki yang lancar ya Bes. Amin. Aduh iki Besti ngedit gilek dhewe yo angel ya Bes. Iki mau ki aku bar blonjo ya Bes. Terus iki aku arep sarapan sik karo anakku sebelum melanjutkan aktivitasku. Gimana aktivitas kalian? Semoga lancar ya Bes. Iki aku arep sarapan sego pecel Besti. Aku masak rada awan-awanan nggo makan siang ae ya Bes. Bar sarapan sik arep lanjut wedangang. Bar sarapang wedangang. Ben tambah semangat ngono lho Bes. Mergane selanjutnya sik akeh garapane Besti. Iki aku arep lanjut pekerjaan jemur pergombalan. Ojo waleh Bes. Traya rutinitasku ki ngono kuwi. Lek ora pergombalan perdapuran, lek ora ngono perkebunan piye neh. Wis kur ngene ngulek-ngulek kur. Aduh, kok iso ngono kuwi Bes. Aku dhewe sakjane ya bosen, tapi piye neh. Bosen ra bosen kuwi karena kewajiban. Kewajiban IRT tanpa gaji bulanan. Bayarane golek dhewe Bes. Termasuke ya lewat kene iki lho Besti, aku sik berjuang. Mulane ya Bes, dukung channelku. Bagi yang sudah nonton, tolong jangan lupa di-subscribe ya Bes. Ngono lho. Dadi ya ben apa kuwi enek kemajuane ngono lho Besti. Ya iki aku sik melanjutkan sampai bar ya Bes. Kalian jangan lupa sarapan Bestiku. Ya wis videoku sakmene sik ya Bes. Dilanjut engko meneh. Tetap semangat.